Selamat pagi yuk, aku mau masak oblok-oblok sultan yuk. Resep dan bahan-bahannya silakan dicek di deskripsi box ya. Di situ tertulis lengkap yuk, serta bumbune serta bahan-bahannya. Cek yo. Oke yuk, iki bumbune wis tak halusno, tak blender. Iki mau tak gongso serweng. Menine yuk. Kita tumis ya yuk. Oke, kita tumis dulu yuk. Kita tumis sampai harum, bener-bener harum ya yuk. Terus setelah itu nanti kita masukkan udang ya yuk. Iki jok lali genine dicilik nih ya yuk, jok gede-gede, mundak gosong. Kita osreng sampai mambu harum ngenti tekan omahe tonggone ya yuk. Oke yuk. Terus kita masukkan udang ya yuk. Urangnya wis tak berseni, wis tak cuci bersih loh, ya kan? Wis, kita tumis sampai harum ya yuk. Kita tumis sampai harum, sampai wangi, sampai mambune tekan ame tonggone yuk. Oke yuk. Setelah itu yuk, kita kasih penyedap rasa separuh ayo, setengah bungkus ayo, cok keke, setengah aja. Terus selanjutnya kita kasih garam. Kita kasih garam ya. Garamnya iki 1 sendok cintunge. Nah, 1 sendok teh ya. Terus kita kasih gula 2 sendok makan ya yuk. Untuk gula, penyedap rasa serta garam itu sesuai selera Anda ya yuk. Kadang uang kan anak sing seneng legi, anak sing seneng asin. Sepenting ojo ake-ake micin. Nek awakmu nganggo micin yo terserah sak karepmu nek suka. Iki kita oseng lagi ya. Kita oseng-oseng sampai harum, bener-bener harum sampai ngenti tekan ame tonggo. Nah, iki klopo parute melebu, serok. Kita oseng lagi. Osreng-osreng. Lagi aku lali kunyit bubuke lali aku karo ketumbar bubuke lali yuk. Urung tak lebokne mau. Nah, kita dilebokne sisan ae yuk. Terus diosreng-osreng maneh ya yuk. Terus kita osreng. Nanti kita masukkan pete Cina ambek lombok ijo ale. Ben sedep ambune ya yuk. Lagi iki enak pete ale ambek lombok ijo. Lagi aku nek ngarani pete Cina. Oke, dimasukkan ya yuk. Iki masakane wong desa. Nek dibungkus karo godhong ku jenenge botokan. Nek digenek karo wajan ngene iki jenenge kotokan utawa oblok-oblok. Lah iki tahune diirisi kotak-kotak ambek tempene. Kotak-kotak aja jerno woto ya. Iki disok kabeh ya yuk. Loh, tempene cilik-cilik ngene lho yuk. Ben cepet mateng. Nek mbok jarno wungkul yo gak mateng-mateng. Kita osreng kembali ya yuk. Nah, iki jangan lupa dikasih air ya yuk. Sisae blenderan emang lho, dikocai. Yo, dikocai ambek banyu. Nah, dikocai terus disokno nek ngene anu. Tumisane mau ya yuk. Oke, lah iki yuk sengaja tahu tempene gak tak rebus dulu utawa gak tak kukus. Soalnya aku mau matengno nek ngene iki langsung dek wajane langsung. Makanya tak kayak banyu. Iki dinteni sampai berguduk-berguduk, sampai setengah sodo asat, sampai umep, sampai mateng, blebeb-blebeb. Engko baru dientas ya yuk. Wes, ojo lali dicek rasa, diincipi. Apa kurang asin, apa kurang legi, apa kurang sayang ai. Wis ya yu, iki dinteni sampai umep, sampai blekutuk-blekutuk. Diicipi sik. Wis rasane iki wis enak mantul, pedese ya oleh. Wis bener-bener sedep. Iki wis blekutuk-blekutuk ya yu. Blebeb-blebeb pisan. Iki diuduk-uduk diluk ya. Ben di soreku gak ono sing gosong ya yuk. Cok lali genine cok gede-gede cilik ae kompore. Oh ya, di sebelah iku aku masak sego ya yuk.
aku masak segoku aku wadangi ning kompor gak nganggo magicom, jenenge wong desa, mangkane nang gage di-subscribe yo ben aku oleh bayaran, ku kena gawe tuku peralatan dapur sing apik sing glowing ngono lho yo, ben awakmu nek ndelok videoku gak bosen. Oke? Ojo lali yo di like, comment, dan subscribe, di share saakeh-akeh. Oke yuk, iki wis dangine mateng. Iki wis mateng ya yu lho. Wis penampilannya wis cantik, wis diadahi mangkok lho, wis tak salin. Iki siap dihidangkan. Iki apa? Untuk porsi 4 orang ya yu. Wis pokok iki mewantul rasane wis enak. Wis jangan lupa di like, di komen, di subscribe, di share saakeh-akeh ya. Bye. Bye bye. See you next time.